Yo Mas Percil tidak rene Mas. Oh iya, heeh. Serampatno co. Iya, iya. Hmm. Belajeng dalu Mas Percil. Alhamdulillah. Niki kepangke wonten griyane Bapak Ladusing. Bapak Lasidi. Oh, nggih. Pak Lasidi. Wong ditangkap kok ora ngerti sing di omah iki piye kowe kuwi. Lah urung nyekel amplope belas lha iki. Ora iso omong ngene. Bapak Ladisi. Ladisi. Mas Yuda kalian Mbak Fitri. Nggih, mantene niku. Nggih, nggih. Iki lho sing jenah. Iya, iya. Mantene Mas Yuda karo Mas Mbak Fitri ingkang dipun Mbak Pak Lasidi kalian Ibu Indarse. Indarse. Lah, didongakne mantene aja nganti pegatan.
Dungane singkat padat berisi ya. Aja nganti pegatan karo ndang meteng. Wah, iya. Angel-angel lah dungane manten. Ndang duwe momongan. Ndang duwe momongan. Tapi pancen hidup di dunia itu harus berpasang-pasangan ya. Contone. Masa kewan ya harus berpasang-pasangan. Karo kewan. Tumbuhan ya berpasang-pasangan. Karo tumbuhan. Sing menungso ya berpasang-pasangan. Lah makmu umpamane manten mbok apane, Dat? Jadi dalile kan wis enek to. Oh. Subhanallah di kolakola cuaca kulaga min natun bitul artu wa min ikum wa min malayak lamun. Iya. Kidanglan meton pondok ingin iki. Beda kara kowe cel. Kowe meton pondok neng pondok bersalin. Tadi enggak. Nah, aku guyangan. Kakek salin nih. Aku guyangan. Mungkin ini kau hebat. Artinya apa, Pak? Hidup di dunia itu harus berpasang-pasangan, ono sing lanang, ono sing wedok. Iya. Dadi Mas Yokewan berpasang-pasang, iso duwe anak, iso duwe keturunan. Wo, oh, kudune nek pasangan. Sifat iki aja nganti kaya kewan, awakmu sifat e kaya kewan. Lho kok iso sifat anak ae diajari maling. Lho, saiki tak ajari copet to ndek iki ta rong dino ndek iki. Ya yes, alhamdulillah wis nglumpuk 2000 apa tak setori bose lah kuwi bose niku lho. Lah iki aku rumahsaku. Uang kae rumahsaku lah manten ini menurut saya, Bos. Piye nek menurut kowe? Ngalih. Pepeh kaya wong iso resepe wong manten. Kula lah manten sakinah. Wah, biasa kowe san. Dadi Mas manten karo Mbak manten rungokno tenan iki tuturku iki. Iki tuture dagelan teko Banyuwangi teko Alas Purwo, Purwo tegese wiwitan dadi wong pertama kali ning donya iki ya aku iki. Ya purmu. Ambemu jangkrik wis mbok cocok to dadi lak tutur kula ba omong-omong manten manten ayo to padha nglakoni 5M apa 5M 5M itu adalah M ki ora bocor kabeh lho ora maksud e iki M ki lho perkata 5M mlumah murep mancep mlebu metu jorok iki jenenge jorok la ngeten niki napa kenging dipersoyo lah iya to ini nuturi tenanan lho iki. Lah nggih, Mak. Nggih, niki mesti ana maknane mesti ana tegese. Wonten. Iso gelar iso gulung. Lah. Mlumah murep mancep mlebu metu. Mlumah. Manten wedok kudu ndang mlumah. Masuk. Ning ndi-ndi wong wedok iki mesti mlumah, Sil. Eh? Ning ndi-ndi wong wedok iki mlumah. Anak sing mlumah iki tegese piye? Mlumah iki tegese njaluk kayane sing lanang iki tangane mesti mlumah. Apa nek wong wedok njaluk kayane sing lanang tangane murep, iki jenenge kiting, goblok. Oh, mlumah. Lah lek sing wedok wis mlumah, Bos. Hah? Sing lanang ndang murep. Au! Iki apa to iki, weh? Iki aku murep iki lho. Murep iki ngrungkepi rumah tangga. Oh. Manten lanang kudu iso ngrungkepi rumah tangga. Wong lanang dadi presiden rumah tangga. Sing wedok dadi menteri rumah tangga. Hebat awakmu iki lho. Aku mlumah inter cocotmu iki lho. Mlumahmu mlumah murep mancep. Mancep. Aduh iki. Wow. Lah perlu diincepne sing jero. Apane, Cil? Diongkek-ongkek aja nganti cepot. Apane sing diincepne? Tegese sing diincepne itu kasih sayang. Oh. Kasih sayang jangan sampai pudar. Kalau cinta bisa pudar, apa arti sebuah cinta? CINTA cuman indah namun tetap abadi. Oh, cinta. Karena cinta itu anugerah. Iya. Maka berbahagialah. Lah, kuwi cinta. Dadi awake dhewe kudu ngencepne tenan. Lah wis mancep, mlumah murep, mancep mlebu, Bos. Mlebu. Ayo dilebokne sing jeru. Lah perlu sampe notok. Apa iso? Maksudnya notok atine. Oh, notok atine. Iya, omong apa kuwi? Nek wong ngomong ana apa iso ya? Dilebokne, dilebokne sampe notoki pikiran sing positif. Manten lanang karo manten wedok lebokne pikiran sing positif, aja nganti lebokne pikiran sing negatif. Tegese positif kuwi, lak manten lanang metu ning dindi, kudune ya percaya karo manten lanang. Sing penting manten lanang ya pamit karo manten wedok. Lah iso nggo wasi. Iya no. Lah lak sampe ora pamit, sing wedok mesti gelisah. Mas kuwi ning ndi iki, Mang? Ini percaya apa mboten jenengan? Lho, mbok kuwi wong sugih iki ngono kuwi yae. Lah lah, ngaku iki sugih ngono beras sampe numpuk-numpuk sampe dadi tengu. Gon kuwi beras kok dadi tengu. Bene, sampe sugih e. Oh iya iya. Tak kei tet. Sore sithik. Ya, ana wong lanang, Mas Percil ku nyambut sepedae ajeng gecek. Wah, lah pedah tak kei loro sak BPKB ini tet. Tak kon ngubet ning KSP wis biasa aku sa. Ajeng becek mboten gadah duit. Duit tak kei duit njaluk 100 tak kei 500 ikhlas tet aku tet.
rodok bengi sire dodok-dodok. Yeah. Mas Percil aku kadem aku nyele bojomu. Oh tak bacok cengele lah carane ngono. Wah goblok apa piye kowe? Iki wong ketara sing ngomong ora ikhlas ngeten iki. Wong wong sing ora neriman iki ya iki. Lah apa enek wong disilih bojone kok nerimane kocok iki kok jane. Apa-apa disilih kudu nerima kudu ikhlas. Kowe ikhlas kowe. Lho ya ikhlas no. Pak Kuntet, aku mau ning omahmu wong edok tunung njaluk beras kowe piye? Lho tak kei. Beras lahir batin ikhlas. Ikhlas. Tunung-tunung nyilih duit wong lanang piye? Lho tak kei. Urung nyilih lho tak kei. Ikhlas. Ikhlas. Tunung-tunung umpamane terus nyilih bojomu. Lho tak silihi. Kowe iki gendeng apa piye tetep? Lah sik kocok kowe. Lah bojo mbok silihne kuwi sampe rusak lho piye? Tak silihne. Lho kuwi digawe ning dindi lho kok bojo serah mbok digawe ning tibah kono. Wah diorat tarik. Ning babatan bah ning sawah. Diorat tarik lho bojo. Terserah. Lho resepe piye to kok iso ikhlas lho. Aku serah duwe bojo no. Wah, bojomu wis bodol. Eh, kek nonggonku. Lah nyapa? Tak kekne kos-kosan ben didahar menika. Ojo mbacaku. Iki ki eh, apa dhewe ki matur nuwun. Dalang paling viral saiki. Oh, saiki. Roh kowe sing luwe. Ya iki. Ya iki sing guwai wayang ya iki. Terus melaku klunu-klunu luwele yo iki yo iso alah diomongi yo lah sing dikae lan nerangi ngoni dadi luwet niku tahun pinten bos tahun 2015 2015 HWD eventnya HWD hari wayang dunia ana ing rektorat ISI Surakarta lho kuwi lho Surakarta mongko daerahe lho mbok dhewe lho bos dhewe ngono kuwi lho kabudayan koyo ngono kuwi lho HWD kudu iso nguri-nguri lha cara bapak niki bapak Lasidi Lasidi iki jenenge ngurip-ngurip budaya ya aja ora mau ngurip-ngurip tok nanggap barang lho lha wong nguri-nguri tok ora nanggap apa doae sih ya kecut ndase wek dhewe ra iso tuku beras ndelak ngene iki kan ndak-ndake kenyataan iya ora iso tuku beras ngono beras ton-tonan telung ton guyon jangkrik beras dadi tengowi beras sapa guyon ya cok cengelmu ton-tonan niki lak niki ngeten Bas. Abie, lak wong ngomong-omongan tok wis ora seru. Terus? Tapi saya mau membawakan sebuah lagu untuk Bapak Lasidi dan Lasidi dan sekeluarga. Lagu apa? Membawakan sebuah lagu. Nggih no, kula niku komplit tok. Komplit. Joget apik, lagu apik. Sing elek kelakuane gitu ae. Tapi sakniki radi anu napa meneng. Oh, aku wis meneng Bos, aku nggon meneng nek lho kok buktine piyambak nek Percil riyen iki pancen akal. Heeh. Ngeten iki kula niki lak lho kelingan almarhum bapake. Sopo? Punten lho Bos. Nyapa to kowe ngomong bapak-bapak wis mati barang. Pesenipun bapak niku almarhum, Lek, Tet, kowe ning dindi tutno adikmu. Adikmu iki pancen akal. Ngeten iki artinya apa? Ngelok iso bapak iki kang pun. Wis mati, wis ninggal barang. Rek kuwi pancene piye, Lek? Arek ra duwe dulur. Aku siji-siji ne tutno Lek. Artinya apa? Ya awak. Sumpah ya apa lagi? Kepes ini kula. Kau tadi lah ya apa? Apa? Lha kok gak nangis ta? Gak. Dewangi yo meneng iki lho kocok gejane kowe. Kuwi tak ewangi nangis. Kuwi tak ewangi nangis ae. Kula niku kalih Mas Kundat niku pun dal. Pun mulai riyen, Bos. Wong asline yo saka Banyuwangi kabeh ta wong loro. Nggih. Lak Percil, per itu adalah persatuan cil iki wong cilik. Dadi persatuane wong cilik niki nggih kula niki. Kundat benten meleh. Kundat kun niku tekun tet nyantet. Menika tekun nyantet. Dadi wong paling Kuntet ku ora mung kuntet to lho jenenge. Napa? Kuntet ki duwa jenenge. Kok iso? Kuntet kentes Amangyo Raharjo Asmarandana. Wuh. Jenengmu kok wakai ya tetki dilumpukne dadi siji, dibang terus mari ngono didublekne ning lambemu. Ora mangsaku. Nuwun sewu napa? Iki pumbung enek 1 2 3 4 5 6. Wah, lha kok gedhi to jenenge loro iki. Nyapo? Hati-hati lho, jenjarak sintesnya gede-dewe gitu. Omah cedak kene lho kuwi. Lah napa, Bas? Omah cedak kene. Nek cegat mulih cegat ning omah wah ciloko. 1 2 genah 3 4 5 6 7. Endi to? Ya awakmu bliru apa piye mripatmu iki lho. 1 2 3 4 5 gur 5. Mah tenang ya, Mah. Apa-apa ning kene.
Wah, lah papa gedang kowe koyo rumah saiki lho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lho. Pandobrok tok dadi 3 lho tapi mangsamu. Ya ya ape nek untunge nyapa rabi lemu ki nek untunge untunge ning ndi seminggu ora mbok blonjo iki lho panggal lemu ae lho tapi sampeyan ora percaya buktekno lho tapi somben lah ngono kuwi lemu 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 ngono kuwi malah kaine kok akeh mangsamu lak cilikno lho penak kok nek kebayak barang kaine sithik lah kuwi 6 meter rong karuan kok anu nggih napa kenalan nggih nggih kenalan monggo sing ndi sing kene no iya cegat cegat nomi ke kenalan karo Mas Percil. Wah masuk dah tidak. Orang apa apa yang awak musak masuk. Iki tiga, iki lebok ni kos kosan tiang. Belum awak musik apa aku? Aku sih, wes tua. Tua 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 tua. Hey, kurang ajar ki. Lek lahirmu tua aku le. Aku 75. Aku 86. Pitu lima karo bolu nama kenti. Kocok lo, ngapun tu lo? Bapakmu lahirnya bapakmu lo aku jagong cil. Lo, iki piye tarik iki? Lahirnya bapakmu ki aku jagong. Jagong piye tau? Ya tuwe bapakku tu karo bapakmu kocok. Berarti aku karo bapakmu. Ya tuwe bapakku. Berarti aku rasih tu jagong. Lo, piye tau? Itu orangnya ketentuan tu. Mbak cantik. Ji, Mas Percil. Apa? Untungnya di pagar. Pagar apa? Aku tutup pagar. Ini paku pines. Oh, paku pines. Jenenge Behel. Oh, Behel. Pareng asma sinten, Mbak? Nerek pitepangan yang ngledi wanu. Nggih. Orang bilang tak kenal maka tak sayang. Alah, diomong ya. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Piye? Masa ana bis cipta barang cipta kita kok banci tuh ngawur wih takon ono sik lho takon anu jenenge sik jenenge iki mau lho sing asli mawon asline mawon niku asma Kinaryo Jopo leres leres jeneng niku ra mesti enten tegese tegese wonten nggih niku wonten tegese nggih princess menika widodari nggih leres Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April Gigi. Lajeng Sucipto. Napa niku? Susune lancip mergo ganjelan boto. Singgari lho, singgari lho. Kesing tok menang kesing. Lajeng ingkang setunggal Suzuki. Suzuki. Jarene susu jebul kaos kaki. Mas, nggih. Mbok kula tidak mantuk teng kos-kosan. Mah, gah. Piye mau salah muni lho, ditawani tenan lho. Iki leres, Bos, leres. Awakmu dhewe sing ngomong. Cok cengengmu rame lho, rame. Mantuk. Kapok. Delok kos-kosan. Aku rame lho, melo. Jangkrik aku tahu koyo pek dhewe. Aku tahu melo koyo ngene tak tuk tak tuk tok. Ora sapa-apa. Anu asline pundi, Mas? Anu anu Mbak. Saking Klaten, Jawa Tengah. Jawa Tengah. Kesinge meneng mau jan koyok-koyok. Lah iya. Lah iya jebul kok. Sawang kok kadoan bae. Jan koyo api-api. Apik jek ning kos-kosan, Jang. Dah tak tapuk lambemu tenan udalange. Mau njaluk. Kowe-kowe mari ngene tak unggahne. Mak matur rene, Mbak. Nggih, matur iki minggah kali kula nggih. Napa minggah riyen kali kula nggih? Mboten napa? Mboten napa kali kula riyen moga-moga mriki meneng. Nah iki. Anjane yo Mbak Princess Aprilia. Anjane yo surat to. Apa surat? Susurata. Wi ana paribasan, tuku tenggo sak botole, ketoke wedok metu botole. Botole. Kodhok mangan kupat. Apa, Mbok? Ndure wedok isore jengat. Cari elo Mas jengat. Mas sing tak gumun. Mantuk. Mantuk. Mas tukang son anak setrum nganggo tak setrume Mas bocah iki Mas. Lho kok iki usah ngene-ngene lho biasa hanya. Lah aku bungah dijak mantuk ning kos-kosan lho Mas. Anu Mbak,
Mas perjalanan kula tiyang dono wewe. Saestu. Ora milih kuwi wong wedok, ora milih wong lanang. Dadi tidak membeda-bedakan. Sisi kutha tak idoni tenan kowe iki sisi. Wong kae iso. Lah sing bener ki pripun lho, Mas? Wis tau meloko. Waduh, iki nyapa? Genah bekas gali. Sopo? Lah iso ngenaane dicet ngalor ngidul lho, ngenaane dicet apane iki? Mas. He, jenenge tato. Tato. Kok celok kuwi? Lho, piwe bojoku? Apa? Piwe bojoku gambare ceripeng kok. Kuwi kadas. Panu kuwi ceripeng. Umume nek tato ki rak bangsa gambar naga kala jengking. Aku beda karo liyane, Mas. Sing mburi gambar apa? Kijing. Wow, tato nggone wong bongko ketae. Kaya sampean iki. Lah aku tato tak buka kene iki ya gambare api. Gambar apa? Apa, Mas? Kene. Sendok garpu. Oh, berarti tukang masak. Lah, kene piring. Tato badokan tok ya nggonku iki. Lah mbok tak pangane nek ngono. Lah. Wah, najis mugo lado. Najis mugo lado. Alah nek kepepet ya ora apa-apa. Nek pas mendem ora apa-apa, Jil. Ora mendem ora apa-apa. Ora mendem sikat tok musuh aku. Kena gigi uang kembali. Eh, jenenge iki nek ora pengin kena untu golek banci ompong. Nek anu kowe kok kena gigi ulang kembali. Sok tapi kan tapi ki aja enek ngene aneh ngono lho. Ora nyantol-nyantol ku lho, Mbak. Dalem. Rata macirane, Mbak. Eh, lek mesrane. Wah, tangane kuasar kita mari nggae botol kita. Aku TKW kok, Mas. TKW iki apa, Mbak? Tukang keprok watu. Layak sok kemerasak ngono tangane. Lek tenaga kerja wanita. Nggih, perjel iku maksud diambung yo meneng ae. Tenan, Mas. Arek iki meneng. Mas perjel iki diambung ora apa-apa. Ora apa-apa, jajalan jalan ora percaya. Sik. Pundhat iki cang lambene bosok kuwi sisi. Wes sesuk tak ketok ndasmu lho kowe malah wis nyapa. Lho kok nyapa kok iso? Wis to. Kancane di pacok-pacok karo ngenean. Sayang karo sapa ae sayang. Anu, Bas. Apa? Anu eh, kula ganti sing gendut mawon, sing gedhi mawon mboten napa-napa. Ora iso tanggung jawab mesti ngedekne sampeyan kok. Ya jenengan ki sing ngedekke kula kok terus ganti ngono ki kok terus mbak ngerti nek anu pikiranku berubah, Mbak. Kok iso berubah ya nek sisi kok ngedeni lho Mas aku. Wis engko tak golekne kok. Lah sampe lah aku dicakot terus ilang ya pedhot kancane sisi. Iya ora. Mas. Elak nembang nun saune pirang. Nembang bawa-bawa sik Mas Perjel kuwi apik suarane ngono. Weh, bawa. Nggih no. Sakit Pak bawa. Bawa-bawa kan gandrung ya. Yen ing tawang ya. Nyapa? Lah pripun Mas? Gak apa-apa. Nek nyelian guyu ini apa? Ping guyu ini apa? Apa orang lain guyu? Ya orang nyawa kok iso guyu lho. Lucu lho lho. Laki lah adus paling nangis. Lebih. Aku roh adus ini. Piye? Kamu tau kumpul lho. Berarti apamu tau kumpul? Kumpul di kolmu. Paling wis mari mau kumpul. Ya cok cengelmu. Ya wujudnya roh lho. Iki mau lho. Iki mau neng apa kini nggon tempat rias. Ya. Sore-sore kena aku teko kono wis sore. Tak inceng nggon adus. Lah kok nyanyi ta? Nyanyi piye? Lah kok nyanyi sayang dua ta? Ini lho. Nyanyi ini. Iki kan ini to. Ya. Iki kan dure. Coba rungokno karo kocokan. Tembang kangenku iki ngene karo ayuku ya ampun keras Dewi Asma iki terus disabuni pasan delok ngisor iki prepet-prepet ngelajare ning terus nangis dek peneran terus dua rapi koyok ini kok nengi sor ganjel sampai nengi gede ini sedih sing salah sing ora sing anu sing adus sing salah ya sing nginceng lah apa tuh nih kue seneng lah ya bahasan mudo nih deh ngenes nalo karo ngripe ngenes ora ya Mas. Aku ki adus karo ya bener karo nyanyi-nyanyi mau. Ngono kuwi terus kene tak sabuni, kene tak sabuni saya ngisor aku bener nangis terus apa iki? Hei, kapleng dhewe. Ketok elak wis ora kanggo geceken ae. Aja nggo fantasi kok le. Fantasi. Apa nek barang kono ana dige fantasi? Kocok ya jane. Wes sing penting ki disyukuri ngono lho. Iya, nyambut gawe. Syukur ya, Mas. Mengko? Nggih. Bapak menapa, Mas? Pun manut, yen ning tawang kenek, sedo asih kenek manut. Oh, jenenge kliwon lho asline.
Dek kliwon to, Mas. Ora ngerti KTP-ne omong ngono. Anu, tak Princess KTP-mu jenenge sapa to, Mas? Sing teng panggung niku rak Princess Aprilia. Nggih. Nawi nami kula teng KTP niku Panut. Nyapa to, Mas, nek delek-delek ngono lho. Apalah arti sebuah nama? Arti sebuah nama ini ya kadoan Princess karo Panut. Tekno sing maringi wong tuwa kok ya. Panut ten mendine mesti mburine Sudarsono. Dadi Mbak Princess alas Panut Sudarsono ini gini iki. Olah not not. Princess Princess yo ngono Princess. Ya sing ngalus ngono Princess ngono wong nyandang kok Panut. Iya iya. Anggo mantap. Gak sing sabar. Kita blorot bolak-balik diujuk ngene. Sesuk ganjelen ngene. Lah kok dhisik tau tak nggo joget ki susuku geser tekan geger ki. Wah, wow, berarti sing ning YouTube mlaku ning ngene awakmu. Susu ning geger iki kocok ya jane. Kuwi sesuk talenono rumput Jepang ngono. Piye? Dalah pengen abot ganti nang batako utawa cor-coran. Lah bongko no. Oh alah, nut nut pan nut. Kowe engko krungu suarane jilinge tenan jil niku. Alah alah alah, suarane ngenane mending lokor. Ya ora ora wong iki ora oleh nyek. Nek ora ora bukti niki ora oleh maido suara. Jamotan kena kinira ngono kae. Nggih. Nah, ayo nah. Mbak Princess. Nang. Monggo Mbak. Lembango cangkemmu. Nah. Lambe. Dengan dekat berarti si kakos udah bius tepuk jeneng ngerti ini mending rungok nih radio jadi pati wah mending wongnya wayu jenenge jenenge Panut. Ora ngerti apa Panut. Nek teng radio niku sing mireng kene iku ora mesti lah mesti wong ayu lencir kuning bahasa ngerti asline. Ora. Ora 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 mutah ora mungkin mutah. Ngene iki sampean blak ibarate gandrung percil. Nggih. Ya, cedake. Kaya ngene wong nandang asmara tanggapi cil iya dia ceng wong wong apa yang ini ayu masak mungkin obas ya ibaratnya ayu kamu tuh membayangkan kamu membayangkan kalau pasanganmu tuh cantik oh iya nah ini kalau gini tak cekel tanganmu cek terus digeret rono kok digeret rono iya apa digelundung nih ya udah apa mengeweku dewe dia jen dalam kang mas waduh lah kok tumor dong iki udah tumor ya mas cokor layak yang tertib cokor lho iya dia jen bayang nih ayo melaku melaku ono ing Taman Kaputren arep nyopor golek sosis diajak kok mosok jaman biyen kene sosis bene lah ketoprak modern iya iya ketoprak jaman now kok. Iya kit jaman now gitu loh ayo diajak duh dewa dewa kiang sana mring wa mami mau bar foto karo sing endang dadi sing endang rasa cemburu oh nggih sapi ro lanang wedoke kuwi iki jane kocok iki jane wedhus lho ora mungkin lanang wedoke ro. Lha lha foto ya urung tentu ngono lho ya gur foto kok. Ora apa-apa kena foto. Ora apa-apa. Nek awakmu kepengin foto ya foto wae. Nyapa foto karo. Ditanggul sampul Yasin. Lho. Teh kok
sembrono lho, Mas. Sampul Yasin mbokon mati wae kancane. Lha nek gelem monggo. Kok ini wong putih sama itu. Mas, ini kan nek pengen ditari pilih mati keri apa dhisik? Lha terserah. Kok terserah lah kan milih yo. Lha sampean sik lho aku sing keri. Aduh. Aduh, lak nangis panute metu. Ayo diajeng. Besok kapan katekan? Nyapa lo mas? Selama skurep lo bahas ini. Nyapa? Digandrung banci ya. Cecer ya, diajeng. Lan wong beku Tresnaku ora bakal wah marang sliramu dia. Saes tukang mas. Cedak marang kakang dia. Pak, angkrek pak ya. Yang krek. Wong diam syukur salekanmu kok dadak kiri-kiri karo banji. Apa banji ki saeleleke menungso syukur kowe. Najis munggul ado. Neh apa piye? Mah. Nah, kalau diomong itu piye? Piye yo njaluk apa piye? Beda rasane. Masa beda-bedane? Lah banci, lah biasa wong wedok biasa kan celek ngono tok. Iki mak keratak ngono iso. Oh. Mak keratak. Piye rasane keratak? Ngono berarti kurangan anu kurang jengkolmu kuwi. Kowe rumangsa. Wah, nah jis mbulat. Bisa nganggo gendong barang lho, Cil. Ayo gandrung nih yo Mas ya. Mah. Aku wis kaya anu kok prili latu kon sina kaya ngene kok yo. Kuntet. Jang anu ngene kok goyang kok ketok krocok-krocok ngene. Nah, tenan. Apa nih Mas? Apa nih? Tak tok tak tok. Ya. Eh, padahal wis tak kon kaya rumput Jepang kok nalani. Eh. Ora ngono kuwi Mas, saru mosok ditaleni rumput Jepang. Lah terus. Tak lakban. Oh. Lah ya iso uget-uget tok. Ayo diajeng upama nonah koda raosipun panjenengan kados pundi Kang Mas? Aish, ape-ape wae. Rada rene diajeng rada rene cedhak marang kene tak pangku ning kene ya. Nggih Mas. Masuk apa wedo lanange masuk. Dipangku ben mesra. Kae ditonton para muris-muris itu ada muris nanti wih muris itu ada ke londo oh muris itu apa lo mas biasa baik eh ini tak dikoi kaos kaki bubal-balannya abidas apa enek sing kuning gak enek galeri putih ah yuk wih bodoh pas kok tak copotnya, tak cawatnya kue itu gak usah yang situ yang warnanya biru iya yang enak garetnya putih ya enak tulisannya Adidas pada susu Adidas susu zaman now kok le mas gam zaman now mas iya ya sing mesra, sing mesra iya lho lah nyapa siapa lo mas? Apa? Panas kita ada duyak bareng nah kena ya anak kena kena kita mesra di pangku pupunya bolong ora-ora ya ora anu rada geseran Rene nanya kok mas wah adek koyok gembal tekek tuh bucah nah piye lo? Ora sangi perasamu dewe lo oh, iya. Terus no diajeng tanpa prahu sasat sarat ing jalatri iki lagi duduk gedang kepok sama ini apa Berlin ini cuwilik nyidam ayo aku suaraku gak kuat diajeng nyidam saring as marah ayo rono diajeng ma lelumban pena
lelumban ngono. Gendong, gendong. Lelumban nonong kono kula. Gendong. Ngene lho Nut, rono wis ora iso to kowe. Jangkrik tenan. Lara nyeluk panut. Suarane hebat, Mas. Suarane hebat, wonge pinter, dijak omong-omongan napa niku nyambung. Nyambung. Inilah adalah saudara Panut. Enggak princes. Saya mbak yo ngono kok leponat Panut lho, Mas. Sakne sil mesakne. Susune Adidas. Sabar, sabar, sabar. Wong sabar iki renek matese. Sing penting sampean iki sabar. Iya, Mas. Apa-apa kudu sabar. Iya. Dadi awake dhewe iki maksud. Eh, Mas. Iki ketok-tok yo aurat kok le rumah sakit. Dari Adidas. Mas, aku main ten sing kecilik lho yoan karo aku. Eh, oke. Okay. Kula ki mlebet rene iki. Iki, Mang. Wah, bapak-bapak among tamu ki sing salaman kalih kula ngeten. Pak, kula ki semuh rem, Pak, kalih panjenengan niku. Sing salaman iku ngeten. Semukrim. Lho padha le nangi kaya sing salaman lak yo ngeten. Lah aku bingung to niku. Padha salaman semukrim. Omong ngose solape sama. Kula semukrim kaliyan. Omong-omong ngono. Salamane penak ngono kok. Diaturin apa, Bas? Ya sak langgamin. Langgamin. Oke. Iya. Yo buka saka keyboard. Nah, yo garap campur sari. Alah, alah. Kuwi keyboarde ketok kasih sing lawas lah. Yeah. Coba kaya Coba. Umpama jajal paman ngono jajal samane. Umpama. Nah, seliramu sing rada centil lho, masa gak iso ya. Coba dicontoni sik, Mas. Ya kudu sabar nerimo lho. Umpama seliramu sekarang melati. Ekspresi, ekspresi. Aku kumban idam lho. Kasek ta tek. Ya, ngono no. Ben kaya cak wedok ngono lho. Kaya wong wedok asli ngono lho. Tak bacok cengelmu. Karo ngenteni. Mau kon muni landang muni. Mau karo ngenteni cokmu lho. Ayo, ya. Dicontoni sik. Yang centil ya, Mas. Centil. Apa siramu segar melati. Mbelah. Lho lho. Kowe nek kumat. Kumat yo ngono kuwi. Kadang nek kumat nembang bareng iki. Duh, menek klopo. Musuh panut deg-degan tataku. Lah nyapet iki. Ora usah mumbul. Kowe engko lak mumbul, ya lak sikilmu sik landasmu sik pecah kuwi kok. Aku jenenge semangat ngono. Ya yo umpama seliramu sekar. Ilate rada dibet-petot. Melati aku kumbang nyidam sari. Ya nganggo. Iya iya. Sing lemas, sing lemas. Nek nek wis iso mau anu masuk audisi. Masih tak lebok langsung dari tak lebokne kulkas ya. Iya. Apa ma selama tekar melati. Apa? Nah, apa teh? Kocek, gua tak gagah-gagahan mah kaya lene guyangan. Ora, nah jajal. Jajal oe. Wah, aku jadi profesional. Kok napa iku duwi? Sing aku dumune mak lep ngono. Ngono. Ah, belajar sih, belajar. Apa dibetot karo tang? Ya aja kok. Oh iya. Umpama seliramu seger melati halep. Bagus, bagus. Iki ape terus. Wong edan. Piye lho? Seneng aku. Ape. Lah jajal-jajal ne, jajal. Seneng ya seneng ora usah ngono kuwi gilani. Terus umpama seliramu. Umpama seliramu seger melati. Halo. Loro. Pindo. Jajal ping telu kuwi. Ping telu ya. Ping telu. Jajal. Ping telu iki malah pindo. Kayake kurang marem nek ping pindo kurang marem. Ping telu jajal. Ayo. Umpama. Ayo. Aku kok kaya dolanan. Wes. Ini namanya pembelajaran. Pembelajaran edukasi. Apa ning sekolah nggon suarake nganggo ngono. Banyuwangi. Banyuwangi beda karo Solo. Carane beda. Kuwi kok digawe belajar asi iso kuweri kuwi kok lak piye-piye. Ayo.
umpama telu ping telu ping telu. Wong kok nek wong loro ae lha lha ora iso. Ayo nyesel sampean ra ya. Umpama slirane sekali. Piye? Piye? Roh anakan kire. Woi yo dikokon apa-apa yo gelem lho aman. Sak sakmene kok kire to, Mas. Lha apa? Nek kire kira sik cilik. Cilik. Lha nek kira gedhe. Gedhe. Oh yo mbaong kuwi asu. Yuk langsung gipot. Apa lo Mas? Seneng aku sing ngendang semangat tuh seneng. Nih ya orang ngono kuwi. Roh potone muharem aku. Eling lo wedhus e ketara lo ya sapi bareng iki lo. Siapa yang ngono? Mas aku bengi iki ya sedih lo. Lah nyapa to? Aku sesuk ditinggal yangku. Lah ditinggal. Ditinggal pacare. Pacare. Ditinggal ning Kalimantan tinggal Mas Aris aku sesuk. Oh, ini lho, wis sabar. Lah ning ngonoan ki wong iku. Ares sing girong kuwi. Sing pundi? Girong. Lemu. Wah, seneng amuk sing lemu-lemu to Mas aku. Zala. Lah lek koyo aku ning gak seneng berarti. He? Lek koyo aku sing kuru-kurun gak seneng. Gur kowe tok, Mas. Nek liyane ora gandeng. Oh, ya berarti yo gragas kuwi. Gandeng-gandeng iruh sepet ning dhuwur ki lho aku dadi. Sepet. Jangkrik. Aduh. Lek aku ngecat ning Hong Kong wis sepet. Anu penghinaan nih. Penghinaan. Iki kuwi jitu sepet. Lha apa, Mas? Lho, iki rambut dirondap. Iki tak rondapno lho, dirondap. Dadi bendang bongko ngono lho kok rumah saku. Joget. Yo. Joget. Damen. Yo genggem ngebong bokmu yo. Karo kakange ngono. Lah bene. Akang kurang ajar rek. Ya cocok cengle. Princess Aprilia. Hey!
sisiane ati. Yes, yes. Rasa rindu pitin rasa kangen saya kelingan akhiran selatri sayangi lanang darinya manis hati dati hati selamat. Apik iki goyange lho. Sayange lanang, sayange lanang. Tapi kok apik mung iku masa kuwi. Goyang leh ku ngene-ngene mau ora ono artine ya, Mas. Ngene lho, lak goyang iki diresapi. Dadi lak goyang iki aja nemen-nemen. Piye dicontoni? Umpamane nyanyi sama nyanyi sing nyanyi. Umpama aku suaraku gak kuat ya. Umpama sirah segar melati. Aku kumbalai dajari datang lengan datang lengan datang lang ding deng deng deng. Umpama seliramu merihi. Oh, jadi meresapi. Tiap joseng nawam teman ini ini. Jadi kan modern loh. Rusak kabel. Mengikuti pasar sekarang sih. Umpama alon-alonnya. Rumah saku kok horor-horor ngono. Oh, iki kita warai. Dadi aja sing ngasar tok sing jogetan dangdut sing kalem iki sing piye. Ya. Umpama seliramu sekar melati, aku kumbang nidam sari. Ya pernah, ya pernah. Kayak anantung tak? Lo, iya tak? Aku kayak apa-apa wis manut terus jenengan lo mas. Orang yang ngono umpama ni jogetan sing beda. Umpama seliramu sekar melati. Aku kumpangnya jam sari. Oh, bisa berang. Ya ampun. Panut, panut. Zaza. Umpama seliramu mergi wong bagus, aku kang bakal ngelewati. Nalika, nalika ngirae. Siro wong ayu. Alah ayu. Iso ora? Iso to yo. Ayo sapa sing nyanyi? Mikke didekek sik, mikke didekek sik. Umpama iso nek iso digone Banyuwangi. Ya, Alas Purwo ya, Cil ya. Ya, pakane macan ngono. Macan. Umpama ya. Awas. Urung barang iso nginah ngene. Tangane rada munggah. Iki, tangane munggah ngene lho. Rada ndek. Wis. Tarik apa bodoh lanang ya umpama narik. Umpama seliramu sekar melati. Hey, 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 hey. Aku kumbang ngidam sari. Jano opo. Hebat mas goyanganmu bokongku ngantek bering. Bering mana sumbale. Bering lah. Rumah sak penak ora penak kok engko sindang kabeh iki coba kabeh ya mas coba kabeh sok maneh kene tak warai pisan umpung ketemu ayo ya ayo terus nih terus nalika Jalungko, ngono, ngono. Keren sih. Cuman manut tu aku. Mari ini tak delok nesing asli, ngono loh. Not, asli. Duduk, duduk sayang, duduk, duduk. Ya, duduk. Ini tak jukok lap sih, ya mas. Ya, ya jukok lap. Lap perlu gombal. Wah, wah. Lah kon juru ni so tembel ban barang kau datang sedat. Siapa sih di komedon? Lo, geh. Anu no bos, no paku. Larake no bos. Larake, Mbak Kunjung. Je. Yeah. Nah. Sepati no. Kak aku larati sepati. Oh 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 oh.
penghasilan ning rong. Nah, Mbak Punjung. Nuwun sewu Mbak Punjung. Nggih. Sak derenge nembang ade mulih ae. Nyapa? Lah apa nek sinden no iso pitipit gunung. Iso pitipit. Jan koyo demit lho sus. Dadi njeneng mriki, Mbak. Mau sing kawe lho. Saiki sing asli. Asli. Mau sing kawe. Nek iki genah asli, Mbak. Iki genah penak. Iya. Agak sini sayang. Boleh kenalan namanya siapa tadi? Kula Punjung. Punjung siapa? Nggih, Dian Punjung Susila ning ngro. Oh, hebat piye. Lha kene iki lho cekel-cekel gak pokoke. Lha tanganmu ora diisi. Ba YouTube lho, YouTube tanganmu ngene-ngene iki. Lha awakmu padha ae nek rumahsaku. Punjung aslinya mana? Kula saking Blitar, Mas. Oh, Blitar aja. Nggih. Loh, carane ngomong ngono, carane ngomong ora lurup menora. Iya, Blitar ya. Nggih, Mas. Non sawu tesik senggel sok napa sampun gedabel, Mbok Blit. Wis takonmu kok senggel gedabel. Nanti senggel apa wis sijen apa wis duwe anu sandingan. Kalau di sini saya masih single. Single. Oh. Kalau di rumah rungokno lenut. Kalau di rumah saya. Sampun gedabel. Oh iya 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 iya. Ya, ing apa cita-cita ingin jadi apa Punjung, mohon maaf. Istrinya dagelan. Oke. Oh, sing jawab ki sapa? Ndak. Atine dhek takon dhewe dijawab dhewe. Eh, Ces, lho rungokno ngene iki lho carane ngomong. Nembang apa, Mbak? Mohon maaf. Yang sekarang aja, yang in-in sekarang aja yang bisa apa? Mohon maaf. Nggih. Oh, nggih. Nah, panjenengan. Wis sayang dua. Nggih. Bisa, Mbak, sampean sayang dua? Insyaallah saya. Penyanyi. Penyanyi kok mbok takoni lho, Jawa. Iki sinden ki nyanyi apa iso? Jawa iso. Loh apa dangdut iso serba ya. Bisa. Rada macurene, Mbak. Nggih. Nadanya mohon maaf. Rada ngene to ngeteng-ngetengi aku. Rese. Kibote cireng. Wis sing sabar pan. Kok iso pan? Mbak Prin. Oh, Mbak Prin. Sayang dua. Sayang dua. Orang ini masmu. Paling wajib coba enggak Mas. Mbak kalau dalam mawon apa enak karo iki timbangane mawon ya jenengan sakit nih teni sakit nih teni carane membedakan banji kalih perempuan tulen sakit Mak Mbak. Oke melakune utuk-utuk-utuk mesti banji. Oh nek lakune tes terus sakit meles dititeni saking anu dada. Dada. Dadane Mbak Punjung piye? Piye bedane? Lek dadane kula kan mentol. Empuk nggih ta? Nggih, nggih. Lek dadane niki? Loh. Wah, sik. Mbak. Mbak Punjung niki ngakune asli. Nggih. Dadi titikane nek ora asli nek banci iki mesti susune ra atos. Atos. Nek aku isih sangsi iki nek Mbak Punjung wedok asli. Lah kok iso? Dibuktekke no, aku dibuktekke kok. Iki asli ya. Awakmu pinter. Ya lo ya iya. Anu ngene, lak mbuktekne lampune patenono Mas. Kok iki asli lho. Wah, asli to wek sampean, Pak. Asli, Mas. Asli. Asli. Kok dinguk. Aku nak kono nginguk, wae tak nginguk kono lak kene padha kaya kulit ya berarti asli. Asli. Ngono biru karo abang. Beda. Adidas. Mosok ki wetengan ya beda rupane. Tulisane Adidas galure putih. Wirgane ning Indomaret 7.5. Sayang dua. Ya jan jreng gitu aja. Coba rungokno tembang kangenku iki. Terus Dewi asmara tulung omongno aku isih ngenteni. Stop. Yeah. Mohon maaf kalau itu tadi sayang dua. Kita coba bojo galak jajal sidik-sidik to. Oh. Nggih. Pacarmu omong ngono. Pacarmu omong ngono. Lho, delok ngene iki lho nembang iki. Diresapi sing apik sayang. Wis to, ora usah ngising-ngisini aku. Bojo galak. Wis nasibe kudu koyo ngene. Oke.
Duwe bojo ora tau ngepenake. Hop. Jajal. Aku ya jajal, Mas. Ya. Gire sapi ngono ya. Iki lho duwean lho pacarku nek ngono koyo ngono lho, Bas. Nyanyi yo ngono kuwi. Kayak Mbak Punjo ngono kuwi ya. Lagune apa, Mas? Sembarang. Iki mang lho. Bojo galak. Bojo galak. Bismillahirrahmanirrahim. Nyangkrek. Oh iso watu. Ora usah dehem. Ngatur telak. Iki. Nyisene gulu menjadi. Nek jenenge karo bojo iki awakmu lho. Heh karo karo wong wedok bojomu iki kaya sing sayang. Lho kok iso bojo-bojo piye tenan? Lho ya mbok yo sing sawang. Aku karo iki. Kowe karo kuwi. Lho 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 piye? Ya wis tak pase to. Alah alah. Wes wes wes. Itu kalah ya, Mas. Wis nasib kutu kaya ini. Alah ora usah mbok kaya ora usah. Jare kon meresapi. Biasa. Lah Mbak Punjomo yo ngono kuwi kek. Ora kakean hehe. Oh, dadi sithik wae. Heeh. Jasal Mbak Punjo. Ya beda lho. Ya wis. Wis jarno-jarno iki bagianku. You always spend the way but you sing it. You always spend sing omong aneh senang. Senang gawe aku susah. Nanging aku waka bisa. Yeah. Lola aku kan panggah pantes toh. Aku nyajal toh. Aku kok yang ngono kuwi lho Mas. Yang ngono mesra karo bojone dhewe kudu mesra. Iya lho kok. Ya sing ngalut karo bojo tek kaya ngono lho. Padha lanang. Ngene lho carane. Etok-etoke wedok. Hey, sayang. Iya sayang. Nanti kalau sudah kita naik ke kuade, kita sudah nikah, saya berikan. Kuade. Kuade. Apa naik apa? Pelaminan. Pelaminan. Sayang. Oh, pelaminan. Wis ngomong sapa? Awakmu. Lah iya. Naik ke pelaminan, saya belikan rumah panggung 2. Panggungnya apa tak? Tingkat, tingkat. Ya, aku piye Mas, aku mbok. Awakmu tak keduk nih, Om lemah. Kuwi kok tak idek-idek cengelmu ning kono. Ya ora kok sio-sio lho, terus mbok ditukokke mobil apa apa piye ngono. Aku Mas kawinnya minta berlian ya, sayang. Berlian, jangankan berlian. Mas, minta mas, apa saja saya belikan. Aku Mas, kawin ya anu Mas. Ah mobil. Mas. Weh, aku ro tutuk lho ngomong. Isimu pikirane turu. Weh. Mas, mas kawine mobil. Aku ki muni piye to? Wes, Dek. Kowe ora usah tak tukokne mobil sing penak-penakan tak tukokne ndok horen. Eh? Mas kawine ndok horen. Sayang. Kok mas kawine ndok? Sayang. Iya, sayang. Kalau nanti sudah menikah, mau minta bulan madu di mana sih? Aku mau ke Hawaii. Hawaii, oh ya, Hawaii Amrik, gitu loh. Habis dari Hawaii. Kau apa? Kau apa? Kau apa? Dewi bulan madu neng Wonokromo ya Mas. Gule Wonokromo kebun binatang. Kau nain gue mau kau nain gue ketek. Oh, kau kini gue kebun binatang. Ini, ini, awak Dewi neng hotel Jidul, ya. Neng hotel Jidul. Hotel apa Mas? Bubuk Asmoro. Neng kau nain. Kau enak ya berbuang, bengok. Apa apa sayang? Nanti habis nikah anaknya berapa minta? Minta berapa? Minta berapa? Dua aja cukup ya sayang. Itu kalau anjuran KB, dua aja cukup. Dua aja cukup. Cewek cowok. Ngumpani yo ngumpani lah anak iki gak iso. Ya yo mbok terserah awakmu. Yo mbok. Kowe kudune ngerti sakwise kandunganku lemah, kandunganku mesti angkat. Kowe ra yo kudune mangerteni aku stres iso meteng to, kok ngono kok ndadak. Ngumpani yo ngumpani aja meteng. Iki wis wong wedok tanpa meteng yo iki. Jane aku dhisik ki reden lho, aku ketrocan banyu dane meteng kok. Alah alah alah. Tapi yo caploke dirombong yoga iki lho. Lho tau lho jare tenan iki. Iya. Kowe tau enek wong ora dibanci iki ning omah iki tenan iki. Meteng bareng wis meteng iki marek ngono nglahirne bayine. Bayine digendong protol ora enek duwe tangan, ora enek sikile. Protol sitok-sitok. Protol sitok-sitok. Wah, engko limen LT ko dat. Dilem LT ko templekne ning gulu ning apa ning gulu utawa ning bathuk. Bareng digendong protol, bareng digendong protol. Tangan ora duwe sikil. Sasat yo, Mas. Metu ceprot ra nek ndase kok kowe piye to? Jajal, jajal kono padha karo kowe. Yo wis ben. Iya.
Tapi rasa hati kayak yo. Yo wis ten duwe pocok sing kala. Yo wis ten sing ngomongan visualisasi iki lho. Bahasane lho bahasane. Visualisasi nah. Ayo. Apik bahasane visualisasi. Ayo termasuk irigasi. Iya. Kowe aja ganggu kontrasepsiku lho. Lho, eh. Konsentrasi. Konsentrasi. Yo lali. Apa aku ganggu ngono amu lho. Ayo. Yo wis ben duwe bojo sing galak. Yo wis ben sing ngomongane sengak. Sereng gawe aku susah nganti aku jane kok malah gak teli ngono lho kowe. Wong edak karep kuwi padha lan polahmu kuwi lho polahmu. Ayo berarti iki lho awakmu sing nyanyi. Dengan karaktermu, nak kene sing nyanyi dengan karakter iya, masing-masing ya. Oke. Okay. Siban apa? Banci, Siban iki. Ora-ora, mate karaktere Mbak Princess gitu loh. Aku itu Banci ya, Mas. Mbak Princess alias Mas Panut. Ya. Ya. Situ sama sini. Ya. Lagune bojo galak apa sayang dua? Sayang dua, sayang dua. Derek mawon. Oh, ngaten sayang dua. Ya. Oke. Okay. Kebanyakan permintaan itu. Yuk, di ngaten nggih, Bas. Oke, okay, siap. Alah, sing nyanyi sing kono, jogetmu kono alamu, ya. Lah nyanyi sing kene, ada joget sing rodok meriang ya. Ya. Kosong ini iso dintul entul entul entul. Ya, apa? Sing dua. Oke, okay, siap. Yuk, 3 2 1. Bersama Dwi Jola rasnya Indonesia. Iya. Wow. Bapakmu akan bengok-bengok. Coba rungok no hey. Dewi asmaramu. Amo
wong setep malah tobat ya tobat kowe. Heeh. Aku duduk meneh, Mas. Pokoke ngene. Wah, diajar terus yo. Ya. Apa? Heh. Ya, Jen. Iya, guys, siap. Ah, ganti anu yo, Deni yo. Siap, siap. Nah, iki sing main cedak saka kene nggon cedake Pasar Gondang. Oh, nggih. Heeh. Iki asli produk saka Nganjuk. Nganjuk punya menika. Heeh, ya. Supote sampak songo sesek yo. Yes, yes. Wani aku nek ngene. Kok eh sak rombongan iki karo aku ra wedi ning wedine ya karo Deni tok iki lho. Eh ndaplang lo gamlang langsung mandek dhewe. Nantang ngono nek ngene we. Apa nantang piye wong budal yang nggawa fotone kok. Lha iki fotone buri padha lho. Mandap napa teng mriku mawon, Mbak? Ya medun no. Tulungi. Tulungi. Kuat mora dah tak. Iya. Bayu kok yang ngedok nih bis bagong. Bayak. Bison. Bison sayak ini. Pare. Uli ceng dalu mbak. Iya. Ano. Pare ngasmo sinten. Sinten. Jenengan. Pundi. Bas. Apa? Mbok golek sinden liyane to, Bos. Takon nyapa? Sinden budek bener dijak ini. Lek apa pas laras? Takonmu kurang halus. Ngene tak takoni. Mbak Yu. Nggih, dalem. Krungu lho. Laminipun sinten? Kula, Deni. Lah, krungu lho. Eh, Mbak. Eh? Pareng asma sinten? Aku, Mas. Nggih. Wis mangan aku mau, Mas. Apa anu ya kupinge kene karo kene beda ya. Salah iki lagi lho. Mas. Mbak Deni kuwi iso awet urip. Lha kok iso? Lha budek. Lho, lha kok iso? Wong budek ra awet urip. Lha kok iso? Lha nek ditimbali lek kuwasa ra tau mireng. Ayo tak cabut. Oh, ndak krungu. Irungmu lho, irungmu nek tekone irungmu. Hei, anu Jas, kae krek cangkemmu lho. Wong perkara awet urip kok perkara budek kuwi ya. Lho kan mboten krungu nek ditimbali. Yo ora enak critane wong masa budek timbali cabut ya pedhok kae rumah saku. Mbak Nun sewu. Oh tak kene nek kok kene lho ya ngono. Kita sing selen. Tak cium bisa. Halo. Cek. Cek. Halo, cek. Mbak Yu. Nih. Kula timbali. Nggih, Mas. Niko Mas Perci. Cek, cek. Halo, cek. Endi to wong e mong? Lho. Waduh tambah budek tambah pece. Jane sing kesalahan iki ora ora suaramu. Piye ta? Ora mike. Piye piye? Ora mong talingane. Lho, irungmu iki rada mengisorno ben kek ya ngono. Mbak, Mbak Yu, takon. Nak krungu. Mosok to takon wong ampe mitet tirung. Takono. Nuwun sewu, Mbak. Nggih, dalem. Wong kira percaya. Oh, larase beda, Bos. Njaluk laras sing beda. Paring asma sinten, Mbak? Kula Deni. Deni. Nggih. Pi dalem saking pundi? Saking mriki mawon. Ah, nggih, monggo nembang napa nuwun sewu lak badhe nembang. Napa, Mas? Loh, iya lali aku. Duh. Nek kok isi dan ora bengane ngomong ora percaya kowe. Ah, nebak, Pak, diaturi nebak. Oh, nggih, nggih. Nebak jenenge nebak napa? Sebab iki irungku karo irungmu wis beda. Beda irung. Irungmu lak koyo sokle. Iya, dadi ngomong iki ora krungu. Rodok mekrok ngene. Ah, wis ora usah nggae irung iki timbangane kesel irunge kancane ya. Ah, Mbak Deni ya. Nggih. Ayo nyapa? Lengene piye? Wah, Jan, iki lho dolan ret nyapa? Dolan sak meneh gedine lho gajeh tok iki mesti. Dipangan sak kampung rantai. Ora ngono usah nesu, ora usah nesu. Ya, sabar ya saya. Ora ngodhi ngene nek wong ngelokne ngene kuwi lho marang tulang banteng kok. Ora ne, ora tau banteng iki ngidek cengel. Nembang napa, Mbak? Nun sewu pare. Ya anu no cara Banyuwangenan. Banyuwangenan ta? Iya no. Saget to niki? Oh, lo sak bawane iki jos wi. Iso bawane, Mbak? Iso. Karepmu no to. Balai ya to. Ditekoki ya rada nyengat. Lah sampean yo sia-sia kok karo aku. Lah sia-siane ning ndi? Lah kok mau ngarani aku? Kok awak kok gajet tok kaya ngene? Padune sampean pengen to karo aku? Apa? Padune sampean ingin to?
Sampeane asline ACDC kok, Mas. Lho kok iso ACDC? Lah wong lanang gelem wedok ya gelem kok. Hah, ya ta. Eh, jebule awakmu iki gagas, Sil. Sopo? Aku ternoda gara-gara awakmu lho, ternoda. Kono asli wedok ning rak karo wong lanang ngancap. Kono kan ibarate rai iki rai mungkal gerang. Nek aku kan karo wong lanang gemati, gara-gara pilih sing endi. Sing ngene-ngene. Gemati-gemati susuwe nyokot. Gemati-gemati ning kuwi. Ora not-not. Kuwi lho. Blulete lho sing angel. Aku sedhi nek ana wong-wong wedok kene iki sedhi. Aja, tat. Aja, ora sayang. Tak wangi nangis nek kowe meneng kowe. Ora sedhi aku. Wis nembang apa ae. Ora. Wong wedok iki kudune iki disayang. Sepurane. Kita tanamkan kasih dan sayang karo wong wedok. Rungokno. Lho. Wis krungu. Kamu. Mu enek mik gedine sing yo ngono suaramu lak ngeden-ngedeni karo. Lah piye to Mas terus suarane ngene kok. Sabar. Sayang. Ya. Dat. Hey, dat. Ya jalan ini orang jangkep leh. Nyapa? Aku sing tak pikir lo medal biro. Leh gitu. Ini kan jadi orang jangkep leh tuh. Lo orang tekan. Hado. Sing kelam. Yo, sing tak bayang nih gini ngersici. Napa? Napa lo? Ida ini ukurannya cawat biro. Nanti. Woi, ya. Aku M, mbakmu SL ya dat. Eh, iki double R gitu. Ora sini. Napa? Mok podo S. Padha karo lek kaya arep sapa jenenge punjung iki. Mosok nek bos. Padha. Sing beda iki carane nganggo. Oh. Piye bos? Lek sinden si punjung langsung wak sret. Nek sing dene dubung-ubung isik. Lu arep wis molor dawa langsung wak. Sik ta. Kuwi jane ngono ana apa martabak? Loh, Mas Kangkoy leruh, Mas. Leruh. Lagi iki aku ngerti, enek dalang ngurusi cawete sinden. Wapok ra. Lah kuwi tanggaku nek. Kulino. Kulino. Berarti nyolongi pemean. Oh lah, layak aku ndek ngene ning kono. Lho, Mas Kangko temputi pok mbok temanten, Mbak, tesik nguwer-nguwer cawet ngono tiro. Lah iya sik ngene. Mohon maaf ya sayang, situ dulu. Ya. Tak simpen wae. Tak simpen kok dilebokne kemendeng dul. Nembang ya Mas ya. Itu ana ta tet. Sopo wis ben ana jan kok ngene tetep tak sayang. Iya wis kono lah, nembang. Sing ngomong kon duduk mbili lho sapa. Ngene iki masa koyo ngene iki tak kon nyingkel bareng kok. Iya. Kedanan kowe karo suarane dene. Piye kowe? Suarane koyo ngene ya. Bisa nek bojomu ora nutut. Oh iso. Iki tak simpen sik tak lebone kulkas ben rada adem kok. Tas godhok kok. Suarane. Yo, alon-alon biyen yate. Cegleng, ini cegleng cara Banyuwangi yo. Ya. Lo, kita warai mari ini ya. Gandeng pelampian. Hey. Mosok model kaya wong giling tebu barang. Iya, wis pokoke jenggreng ngene iki dateng. Wis coba tak coba sih. Oke. Nyrampiai. Hey. Ngopor keretek wonge gedhe malah keretek lho dilang ngono lho dilang ngene dilang ayo no no santara enak lho penak nek ngene-ngene ne ombak kok dene ngene-ngene iya no gak ana ombak pianyo. Oh gak jelas namanya. Jane apa belungku apa piye sing ngene? Jelas ya jalan kita kok. Ketok panggih, Bas. Pak ora terus. Ora, Pak. Ora, Mas. Ketoke nek sing pecah. Iya, ketoke. Oh ya ngerti-ngerti yo ngono. Nek mari ngene jajal. Kala
ngono lho. Pinter sayang ya. Kang Kalimyat, Limyat. Iya. Ciao. Ya. Loh, pinter. Ini. Game percontohan. Percontohan pake iso lho. Iya, dilebokne kulkas netet. Gak mungkin metu. Wila metu golek ilanangan, Rat. Oh. Kancane iso masuk. Ono sik ya. Hei. Iki enek drujine. Hei. Mosok kulkas ono ngonoane. Enek. Ya. Belam yang aja takon seneng susah hati songgo. Tanah India dan tanah India ku melaring ya teh ora usah dikengonoan ku sing bengok iki kene sing bengok iki kene piye to bos njajar iki sing bengok iki aku. Oh iya, tapi nang bengok-bengok di DCI. Oh kuwi jenenge kreatif lho, kreatif kere kuwi ya borongan kok. Lah aku serok. Yo share rasa bengok, sama saya nembang tok. Aku sih bengok. Emang dulu. Dan aku share bi. Yo bengok tapi si dia ya deh, si dia ya. Kuno sih ya sayang ya. Kuncinya saya tak kuat. Pelampiangan tanah. Santoro Iblambiangan ku melaring Taman Sari Nusantara Iblambiangan ku melaring Taman Sari Nusantara. Buli mbok niki napa diajengaken gerakan napa gelar lanjutke gerakan Banyuwangi. Siap gamelane berkompeten ya. Coba kaya apa jogeti nek joget wong Banyuwangi krasa tenan iki wong Banyuwangi nang. Monggo gampil kula garape niki mangke kula pecah dados kalih. Del. Di sing nyembang sampe gerah cek. Ayo. Makasih. Oh dipecah kok makasih. Kamu situ dulu ya. Ya. Yuk, nik yuk. Cekan nyanyuangi
Kuncine radiane ora iso metu to kuwi. Dibuka. Aku kok kaya kethek dikrangkeng ngono to. Iya. Lah wis ngene nek kowe golek lanangan lumayan. Kulo malah kesuwen dadi es. Pun isih siji. Oke, sinten? Mbak Esna. Mbak Esna. Saking, ya. Dilebokne kulkas neh. Aku disimpen neh ra. Enggak usah ning ngene.
di sini aja sak ne. Iya. Ya. Mulai ora kon ngadeg sen kok ndak aku diseneni sih. Nggih, nggih. Gampang nesu niki. Gampang nesu. Gampang nesu iso. Kulino gorengi bebek. Nggih, nggih. Kaya nesu mangan wajan wis. Kok iso nesu mangan wajan? Iya. Iya, Pak, ngono kuwi, Mas. Ah, mriki, Mbak. Iya. Lho, angka 10. Nah. Ya enggak lah. Lah apa? 10 aja tetap sempurna jenengan. Ngono ya? Ini cantik juga. Cantik. Tapi sayangnya ada gundel gandulnya. Anu toh, gandul-gandul ki selamat toh. Lah iya. Radi majeng Mbak, nuwun sewu yeah. Mbak Isna. Niki Mbak Isna saking Blitar, Mbok. Saking Blitar. Wonten panyunan bos lah wonten bos. Wah, kuatan niki, Pak. Wah, lha nggih. Dipun waos ngeten. Nggih, saking kula temanten kakung Yudha Aris Prasetyo. Pak Dalang Dwi Jokangko saking Solo kulon nyuwun gending campur sari nggih memanik lawan Olara Jonggrang lawan Dewi Asmoro lawan Banyu Langit mohon dilayani terima kasih udan manten kakung Mas Yudo oke ning Yudo Yudo bagi ya niku rencang kula niku samane ya kenal Bos saya kenal aku jadi dulur Bos saya dulur dulur gandeng bojo Banyu Langit Mas Bojo Banyu Langit mereka ugi wonten sih tawasan isan katur Pak Dalang Dwi Jokangko kagem rombongan meladen kula nyuwun gending lorok asmoro gumantung ngeroso camping gunung sampur kuning pantun Mas Kangko tanggap ayang Dalang Dwi Jokangko jaluk gending mbok dilayani mono nggih saking kula Pak Lala gampeng nggih tasih setunggal nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam, minjeng dalu Pak Kangko, nggih, minjeng dalu sesideman Gubuk Asmoro. Gending mereka katujuaken, dumateng temanten kekalih, dadoso sakinah mawadah warohmah, salam, Mas Percil, sak konco. Siap. Nggih, mereka Bapak Suprapto, Sido Kare Rejoso Nganjur. Nggih, Pak Prapto, Pak Prapto ta. Nggih, Pak Prapto. Apal aku, napa roh. Alas pokoknya Pak Prapto ngene iki wis. Niki napa, Bos? Banyu Langit. Mbak sapa Isna, Pak Mundur saka temanten ngaku Mas Yudo. Karo maju. Karo Mbak Princess para. Iki khusus karo aku, maju dulu. Oh, ngono. Iki pokoke khusus nyanyi. Kula koordinator, Bos. Koordinator? Nggih, koordinator. Oh iya. Khusus nyanyi. Ah, satu nada sayang, satu nada untuk Mbak Isna. Oke. Suara entut suara angin iya angin sing basa iya entut kuwi ya suara angin sing reridu ati terus ngelingake sliramu sing tak tresnani hop pakai dangdut ya Mas dangdut yang alus suara angin njal joget ta sampean jan sik. Suara angin sing rindu hati ngelingake sliramu sing tresnani. Hop, iki lho, sinden iki malah jane turunane jaran apa piye ta? Bolak-balik nek ndadut. Ben tambah semangat e ngono kok. Iki lho delok iki wis apik lho. Sampe ndangdut aja meneng, Mbak. Sampe joget. Aku kon joget. Nah, joget biasa njajal piye ta? Sing biasa joget kae lho. Jenengan yo kudu iso. Lho. Gedhe aku lek kon joget. Ora. Wis bolak-balik. Wis suwi ngulak penak. Nek pertama perih. Heh? Kuwi apa to, Mas? Lek sing pertama aja dikek. Aja dikei perih ya Mas. Lah piye ta? Ya engko keri-kerian. Ora ne lak suwi-suwi lak pomane pertama iki lak Mbak Pedah motor sok mripatkan perih lho. Oh iya. Duh. Bacok. Cas. Sing ngro awakmu ben-bengi. Lambe karo ati nek ora padha. Iya. Sampai muni nek ngono bacok wae. Ya niru kono. Lho, awakmu sik engko tak belajari lak kleru. Suara angin sing rindu hati ngelingake sliramu sing tak tresnani. Kurang kasar ngene kurang kasar sing nyanyi sampean sing nyanyi sampean suara angin sing rindu hati ngelingake sliramu
to. Iku suarane iso mak kok-kok. Dijajal bos. Dijajal bos. Iya. Ya. Ki tangan tangan sikile sing kene. Dadi. Aku ning ngarep ora kena no. Ya. Suara angin. Suara angin, angin sire. Sindene Pak Kangko klepet dol. Ya ora dol njalukane pancen ngono. Lah jarene kon kasar to, Mas. Aja nemen-nemen. Eh, Seng, kamu Seng. Coba coba, Bi. Aku. Merwa. Ya sing alus. Ya ngene. Ngene. Sing ning arepku sapa? Sing ning arepmu ku lho, kalau gayor lho. Ayo, santai ayo. Suara. Ora coba ngene-ngene ne. Ayo coba bidur. Ya. Ya, suara. Suara angin, angin sing rari dulati. Anu bos, iki batune. Iki batune sinden sing sitoke rada anyar dadi iso. Ora pirante lepas. Wis golek top-topane. Ndak iso. Top-topan. Eh, arep kok copke ndendi? Cas podo cas lho. Ayo, lanjut Mbak. Ayo. Ayo. Nyanyi. Jogete bareng-bareng. Eh, Zaza. Ayo, Dang. Iha. Dang. Iha. Jadi penyanyi apa tukang dokar. Yuk, langsung 3 2 1 masih bersama Dwi Jo Laras. Masuk. Mbak Ices. Iya. Mas Kakko. Halo. Oh,
Gara-gara Mas Persi. Siap, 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 siap.